Lagune Ireng Manis. Monggo. Kecap udu nggih. Monggo Mas Yono pun laras. Iya. Ramanoto enggal-enggalan. Matur suwun Manoto. Sehat-sehat ramane. Nggih.
Lagune sampun wonten ireng manis niki. Dipun aturaken sareng kalian Mutiara Nada. Lagi ala minangkani pamundutan saking Pak Lik ingkang wonten ing ajeng menika sampun Pak Lik. Sampun nggih lagune. Ireng manisipun nggih. Matur nuwun bonus mugi-mugi berkah barokah. Mungkin bilih kersa nderek mangayu bagya teng mriki nggih dipun parengaken. Nenggih, mbok pilih tes wonten tembang sanesipun nggih monggo. Matur suwun Mas Yaya. Sakunduripun Mbak Kiki, sumangga penarak lagi malih mangke kula absen malih. Nenggih, namung pamundutan utawi atensi request tembang niki saking Pak Lik. Nuwun sewu saking pundi niki Pak Du? Saking Karang Semanding apa niki? Rute Maye, nggih. Urute Lemaki ya sekitar ya. Niki matur gunging manupun awi trawuhipun. Nggih, mugi-mugi kontur panjenengan wonten makitan